Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah Allazi qala fi kitabihil karim la yatakallamuna illa man adina lahu rahman wa qala shawaba. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ayyal hadirun wal hadirat, jamaah kopi khas yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita awali pengajian kita ini dengan membaca niat tholabil ilmi bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu tholabal ilmi an-nafi'i fardhan lillahi ta'ala ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in khosoh Nabillahi Khadir Baliyah bin Malka Nabil Abbas alaihi salam wa khosoh Sultanil Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu wal awliya tis'afi ba'datil Indonesia muasyi jamiatul ulama mu'allifil kutubil lati ta'allamnaha wa 'allamnaha khosoh hadratis Syekh Syibaki Haji Hasyim As'ari wa jami' ahli kuburih wa jami'i ahli silsilatih wa jami'i masyayikhi wa masyayikhina wa masyayikhina mu'alimna satidina wa manajayana wa ahli kuburina wa ikhwanina minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya minhum wal amwat wa lihusuli maqasidina wa litaisiri umurina wa liqadai hawaijina min hawaiji dini wa dunya wal akhiratil fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jamaah kopi khas komunitas pecinta karya Hadratus Syekh Syibaki Haji Hasyim As'ari yang dimuliakan Allah. Setelah kita menghatamkan kitab beliau Jami'atul Maqasid, setelahnya persis itu ada kitab Ar-Risalah yang dinamakan Al-Jasus fi Bayani Hukmin Nakus. Al-Jasus fi Bayani Hukmin Nakus, penelitian tentang keterangan hukum dari kentongan. Berikut juga beduk-beduknya. Ini masih terkait dengan fikih, dan sehingga kita langsung saja tentukan untuk kali ini kita mengaji tentang kitab beliau Ar-Risalah Al-Musammah bil Jasus fi Bayani Hukmin Nakus. Murni dari penelitian beliau, bukan ijtihad. Kalau ijtihad bukan kelas beliau, hanya meneliti dari semua dalilnya para ulama yang diperkenankan ataupun yang sebaliknya. Meskipun toh beliau itu kelihatannya lebih identik ke melarang,
Karena di pesantrennya sendiri itu nggak ada kentongan di sana. Jadi kita nah delok nang pesantrennya kono mboten enten kentongan, itu berarti basim orang oleh ke kentongan. Wallahu alam. Nanti kita simak, kita pelajari bersama dan kita diskusikan bersama tentang masalah kentongan ataupun beduk versi beliau Simbah Hasyim Asy'ari. Toh setiap penelitian itu relevan. Yang penting autentik, sesuai dengan dalilnya kuat ya, dan disesuaikan dengan kondisi masyarakat lingkungan, meskipun toh sampai merusak pada hukum yang sebelumnya nggak apa-apa. Jadi hukum sebelumnya misalkan kok haram terus sekarang menjadi makruh, besok lagi menjadi mubah, besok lagi menjadi sunnah, orang masalah, betul masalah. Karena yang namanya fikih, ya, fikih yang ijtihadi dzonni, itu sesuatu yang berputar sesuai dengan kondisi situasinya, berikut toleransinya juga. Jadi makanya nanti kok disingkat itu malah ora timane sikon tok. Ada tambahan toleransi. Ora timane sikon tidak situasi kondisi saja, tapi ada tambahannya toleransi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ngaji insun kelawan nyebut asmane Gusti Allah kang persifatan welas asih ing dalem dunya lan akhirat, tur kang persifatan welas asih ing dalem akhirat belaka. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi tetep kedue Gusti Allah, puji kang ana papat bolak-balik diaturke. Qadim ala qadim, qadim ala kudus, kudus ala qadim, kudus ala kudus. Alladzi yazat khassa kan nertentokake sinten alladzi likulli millatin maring saben-saben agama syiaran ing syiar. Setiap agama itu memiliki sarana syiar agamanya masing-masing. Falil islami mongko iku tetep kedue Islam al-adanu utawi adan siare Islam. Wa nakusun utawi kentongan iku lin nasara kedue Nasrani. Wa sallalan muga-muga paring rahmat takdim sinten Allah Gusti Allah. Wa sallamalan paring rahmat keselamatan ala sayyidina ing atase bendera kita rupane Muhammadin al-mab'usi kanten utus basyiran halekan aweh kabar gembira paring bebungah wa nadhiran lan kang paring kabar meden-medeni wa alihi lan keluargane jeng Nabi alladzina rupane wong akeh yuridu kang ngersakake sinten Allah Gusti Allah ayu tahirahum yen ta nucekake sinten Gusti Allah ing alladzina tatuhiron kelawan nucekake temenan wa ashabi lan pira-pira sahabat sahabat sing ana ning Mekah wa ansara lan pira-pira sahabat ansor, sahabat yang menolong sahabat yang berhijrah yang ada di Madinah. Amma ba'du anapun ing dalem sause maca basmalah hamdalah lan sholawat fal khilafu mongko tai persulayan min qadimi zamani iku awet saking dingine zaman ilal ana tumeka saiki baina ulama'i ardi Jawa ing dalam antarane pira-pira wong alime bumi Jawa Findor bin Nakusi ing dalam masalah mukul kentrongan
lil i'lami krana aweh weruh aweh ngerti bidukhulil wakti kelan manjinge wektu salat qoblal adzani dalam sadurunge adzan au ba'dahu tawa dalam sause adzan fi gima en dalam durbin nakus. Bismillahirrahmanirrahim. Beda itu putih kok. Qoblal azan au ba'dahu. Terus fine niku ta'aluke terpundi jan. Wong sing qoblal azan au ba'dahu niku pun wonten anune. Ta'aluk ning dukhulil waqti lil i'lam bi dukhulil waqti. Fihima di koma koma terus kemudian fihima dalam masalah durbin nakus qoblal adzan au ba'dahu qatalat. Teman-teman wasuwi apa zuyuluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Pira-pira buntute khilaf wa tasya'abat lan dadi cawang-cawang apa atrafuhu pira-pira pucukane khilaf wa takhalafat lan dadi persulayan apa arauhu pira-pira pendapate khilaf wa aqwaluhu lan pira-pira pengendikane khilaf fato ifatun mongko utai pantan siji kutakulu ngucap sapa ifah bijawazi kelan menange durbin nakus bal binade bigi balik kelawan sunahe durbin nakus wa ifatun lan utai pantan kang weneh iku takulu ngendikan sapa ifah bihormati kelawan harome durbin nakus bal birti dadi mujawizihi balik kelawan murtadi utawa ngarani murtadi wong kang menangake durbin nakus wakot kuntu lan teman-teman ana sapa insun fi salifil azmani en dalam dingine pira-pira zaman nasartu nulungi sapa insun alqala ing pangendikan bijawazi kelawan menangin durbin nakus ila ani betuli itu temeka yen den coba sapa insun bil ikhtilafi kelawan sebab persulayan den coba ilal marastani mlebu maring rumah sakit fi mujawizina en dalam fi mujawizina en dalam kang menangake kita bisa babi wajahi udhunin kelawan sebab loro kuping au auladi utawa pira-pira anak insun fi awaili sofara en dalam pira-pira kawitane wulan sofar ama alfin en dalam tahun 1000 lan 300 wa khamsin lan 5 wa salasina lan 30 1335 Fabasartu mongko ningali sapa insun bi ainaya kelawan mripat loro insun
Wa sami'tu lan krungu sapa ingsun bi udhuni kelawan kuping ingsun darban nasara ing mukule wong Nasrani naku sagum ing kentrongane ing loncenge Nasara lil i'lami krana aweh ngerti bi auqati sholatihim kelan pira-pira wektu ngibadahe Nasara wa durusihim lan pira-pira belajar pelajarane Nasara fa'alim tu mengko ngerti sapa insun an-nasawaba setuhune kaul kang bener wa ya as-sawab iku al-qaulu pangandikan bitahrimi kelawan ngaromake wa annal qaula lan setuhune pangandikan bil jawazi kelawan menang iku nakibun kang nyimpang kang nyeleweng anin nahji saking dalan al mustaqimi kang lurus fa'allaftu mongko ngarang sapa insun hadi risalata ing iki risalah kitab cilik idharan krana mertelake lil haqqi maring perkara kang hak mustamid dan hale wong kang jaluk tulung minallahi saking Gusti Allah Subhanahu wa taala al-auna ing pitulung wa riayatan kareksa nawian hale wong kang niat an usammiyaha yen toh ngarani sapa insun ing risalah idza tamat ing dalam nalikane sempurna apa risalah diarani bil jasusi kelawan aran jasus fi bayani hukmin nakusi ing dalam mertelake hukume nakus kentongan lonceng wa hadza utawi iki makna iku awanu syuru'i wa hadza utawi iki mongso iku awanu syuru'i mangsane tumandang fil maksudi ing dalam perkara kang den sejo biaunil malikil ma'budi kelawan mureh pitulungane Gusti Allah kang ratoni al-ma'budi kanten sembah. Ya, awal mula beliau mengarang kitab risalah Jasus fi Bayani Hukmin Nakus ini itu beliau melihat beberapa khilafiyahnya ulama tentang masalah memukul kentongan ini. Ada yang mengatakan boleh, ada yang mengatakan haram, bahkan sampai dikatakan murtad orang yang memperkenankan. Terus awal mulanya beliau Hadratus Syekh itu memperkenankan memukul kentongan itu diperkenankan. Cuman beliau kemudian dicoba dengan sakit telinga karena memang berdekatan dengan kentongan rumah beliau itu berdekatan dengan masjid dengan kentongan itu. Akhirnya beliau itu sakit telinga sampai masuk ke rumah sakit. Berikut juga anak-anaknya juga ada yang demikian. Nah, dari situ seperti beliau itu mendapatkan satu ilham atau apa artinya atau pengertian bahwa kalau begini berarti yang tepat menurut beliau kentongan itu hukumnya haram. Kentongan hukumnya haram. Sedangkan orang yang memperkenankannya itu sudah menyeleweng dari jalan yang lurus. Tapi nggih kabeh niku niki masalah far'iyah, masalah hukum cabangan di dalam fikih. Jadi bukan hukum yang paten. Sehingga masih tetap bisa diotak-atik gitu nih. Toh yang saikan beliau seperti Kiai Sinten itu Mas Kumambang itu Kiai Fakih Mas Kumambang itu memperkenankan. Terus kemudian ada juga yang unik ketika beliau Hadratus Syekh
itu awal-awal mengharamkan tasabuh bil kufar, tidak boleh memakai celana. Itu sehingga putranya Yai Wahid pas waktu jadi menteri itu tidak pakai celana, sampai pada satu ketika menjadi delegasi ke luar negeri yang mana mengharuskan beliau harus memakai celana, gitu. Kalau tidak memakai celana maka tidak boleh menjadi delegasi ke luar negeri. Sowan ke Mbah Hasim. Jawabannya Mbah Hasim, ya wis ora apa-apa. Jadi malah angsal. Jadi diperkenankan. Sama juga pas waktu dulu di Jombang itu model pengajiannya ya sorogan ya Bandungan, tidak ada madrasah, model madrasah seperti di Belabak menulis dan lain sebagainya, itu nggak ada. Awal mulanya itu Mbah Maksum Bedah yang mengarang Amsilah At-Tasrifiyah ya. Itu melihat bahwa santri-santri di Tebuireng sudah gede-gede seperti ini nggak bisa nulis, nggak bisa nulis, nggak bisa baca, masih dalam rangka proses kosidik. Beliau berpikir nak ini terus yo kesuwen belajar ini kudu ganti sistem ini, dan pada akhirnya Mbah Maksum Gedang itu uji coba dengan mengumpulkan anak-anak kecil, diajari nulis alif bata, nulis neng pager tembok jejere nika kan wonten rel nika sadurunge mlebu ning Tebuireng nggih, kan wonten pabrik tebu. Lah niku wonten tembok-temboke ditulisi kabeh. Tulisi karo caciri-ciri niku. Ditulisi alif bata ngoten ya. Sing wis pinter ya nulis bismillahirrahmanirrahim sampai apik ngoten. Sampai lama terus oleh Mbah Maksum disuruh nulis rumah yang berdekatan dengan pondok. Sampai pagarnya pondok juga ikut ditulis. Biar Mbah Hasim itu tahu. Yang pada akhirnya Mbah Hasim niku tahu. Loh, lah kok pakai coret-coretan tulisan api-api ini. Iki sapa sing nulis? Takonke karo pengurus. Diselidiki kali pengurus, ternyata cacili-cili sing nulis. Lah kok nyelui karo Mbah Hasim. Cacilike salah setunggalnya dicekel, digawa niki Mbah Hasim terus takoni karo Mbah Hasim. Aku kok iso nulis ngene? Sing ngajari sapa? Sing ngajari Mbah Maksum. Mantune kok terus Mbah Maksum sing ditimbali. Begitu timbali terus barulah diajarkan teknis madrasah. Jadi mulai ini ana madrasah itu mulai Mbah Maksum. Saderenge niku dereng wonten. Jadi oleh beliau Mbah Hasim niku dikatakan tasabuh dengan Belanda. Jadi tidak diperkenankan oleh beliau. Dan banyak cerita-cerita yang demikian itu banyak sekali. Dan Lasem niku wonten Mbah Maksum. Awal mulane berdiri Ansor, niku sing jenengane karo Walanda dan pakaiannya benar-benar seri temenan karo ulama-ulama sak Lasem. Maksum. Lah apa maneh kok sing jenengane ngagem apa niku jenengane dasi, ngagem dasi itu. Seri temenan Mbah. Nah, terus akhirnya direkrutlah beberapa Ansor. Dan ternyata Ansor itu enggak keren kalau pakaiannya cuma biasa-biasa saja, gitu ya. Butuh ono dasi ini temannya tambah keren, gitu. Nah, niku kali Mbak Maksum
malah diridhoi. Satir dalem sing ombone sakmono sebagai penyekat itu sampai dijikuk kon gawe seragam plus sak dasine karo Mbak Maksum niku. Ngoten ya. Jadi awal mulanya haram, tapi karena melihat situasi dan kondisi dan juga toleransi terus diperkenankan. Ini juga akan berkembang demikian, juga sama sebetulnya. Bisa toh nangger kok arep cekelan temenan iya ora usah urip ning Indonesia ngoten nggih utawa urip dhewe ning alas ya saged. Tapi nangger kok ning urip Indonesia ya seperti ini. Ya, jelas di Indonesia itu banyak pelangi. Dengan banyaknya warna itu akan menjadi pelangi yang indah. Itu demikian. Malah justru niku kula mikire malah alarm, ora kentongan. Nek cara madak kene niku nggih luwih tepat ning alarm karo lonceng. Dari segi bunyinya, terus kentongan itu khas kita, tapi kalau alarm itu sedunia pakai alarm, juga ya. Itu mana? Wawalam. Jadi nangger kok ngaremke kentongan, otomatis alarm niku haram. Alarm niku haram. Ya wawalam kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Yang jelas pelangi itu indah. Muqaddimatun ayati muqaddimatun fi haddin nakusi en dalam pelanggerane kentongan. Ia utawi nakus kama kala kaya oleh ngendikan sapa al-majdu al-lugawi fil komusin dalam komus iku khosabatun kayu kabiratun kang gedhi tawilatun kang dawa wa ukhra utawi kang menehi kosiratun kang cilik wasmuha utawi arane kang cilik iku alwabilu wabil intaha wis tutup. Jadi sing jenenge nakus niku kayu gedhe dawa. Nggih. Nangger cilik niku jenengane wabil. Wasami tu lan krungu sapa ingsun Syekhona ing guru kita rupane Muhammad Syuaib bin Abdurrahman ad-Dakali al-Maghribi bil Masjidil Haram bi ziyadati tanak kurin kelawan tambahan bolongan nakron kelawan bolongan tawilan kang dawa yat ribuan kang mukul ing nakus dawa napa khosabah sapa an-nasara wong Nasrani li auqati salatim krana kanggo wektune ngibadahe Nasara waqala lan ngendikan sapa muallif fil misbah dalam kitab al-misbahul munir annakus tainakus iku khosabatun kayu kabiratun kang gedhi tawilatun kang dawa yadribua kang mukul ing khosabah sapa an-nasara nasrani iklaman krana aweruh lidukhuli maring manjing fi sholatim dalam ngibadahe Nasara wa nakosa lan lafat nakosa naksan min babi qatala fa'ala qatala fa'ala zalika saking bab qatala ala zalika wa qala lantikan sapa muallif musannif fi mukhtaris sahah in dalam kitab mukhtaris sahah annakus tainakus iku alladzi perkara
yadribu kang mukul bihi kelawan allazi sapa an-nasara li auqatis sholawati kedue pira-pira wektune pira-pira ngibadahe waqat nakosa lan lapat nakosa mim babi nasara ae doroba tegese mukul binakusi kelawan kentongan intaha nasara nakosa wafi para idiluga annakusu tainakus iku khosabatun kayu aw hadidatun tawasi yadribuha kang mukul ing khosabah aw hadidah sapa an-nasara ilaman krana merohake lidukhuli kedue manjing fis sholatin dalam ibadah wa ukhra tai kang weneh iku qasiratun kang cendhek wasmuha utai arane ukhra qasirah iku alwabil wa ya utawi wabil iku alati wabil yudra bukan den pukul dia kelawan alati apa anakku su kentongan ini kau ngeten ini berarti kenapa tutuke niku warubama istamalu lan terkadang ampreng gunakake sapa nasara anakku so ing kentongan lil jarsi krana den gawe lonceng tawa bel balandikan sapa Jarir lama tadzakartu bidirain bidai roini araqani sautudi dajaji wadarbun bin nawakisi lama tadzakartu hari kalane dadi eling sapa ingsun bidarain kelawan tanah darain araqani glembutake ing ingsun apa sautud dajaji suarane jago wardarbun lan mukul binawaki siklan pira-pira lonceng wafil najdi wafil munjidi lan endalem kamus al munjid anakus utainakus iku kit'atun potongan tawilatun kang dawa min hadidin sayang besi au khosabin tawa kayu yadribuna kang mukul sapa nasara ha ing kit'ah tawanako sri auqatis sholati krana pira-pira wektu ning ibadah ngaruba mastak malu lan terkadang amring gunakake sapa nasara kalimatan nakusi ing kalimah nakus lil jarsi maring kalimah jarsi iki lonceng niku jim nawakis jamae nawakis nakus jim niku jamae nawakisu pira-pira nakus intaha wafil komusi lan dalam komus al jarsu tai jarsu bitahriki kelawan al jarosu bitahriki kelawan ngarokati eko allazi perkara yu alakukan den gantungake apa allazi fi unukil bairi ing dalem gulune unta wallazi lan suci-wici yudra bukan den pukul apa bi allazi adan halimale wa ajrasahu darabahu intaha ajrasahu mukul apa lonceng sapa wong ing jaros darabahu mukul sapa wong ing lonceng intaha wabillahi lan iku kelan Gusti Allah at-taufiqu tawi pitulung la khaira orana kebagusan iku mujud illa khairu aing kebagusan iku Allah wala rabbalan orana pangeran iku mujud ghairu saliyane Gusti Allah baca pinter iki tambahin malih ya misalnya dan
cepet kata. Lumayan kata. Al-babul awalu taibab kang pertama iku fi dzikri ahadisa. En dalam nuturake pira-pira hadis sahihatin kang sahih. Jadi tadi itu menjelaskan tentang definisi nakus. Nakus itu apa? Rata-rata tadi dari definisi menjelaskan tentang nakus itu kayu yang besar dan yang panjang. Kalau yang kecil namanya wabil. Terus kemudian juga nakus bisa dikatakan jaros, ya, lonceng itu jaros. Sehingga nakus itu tidak harus berupa kayu, melainkan bisa berupa besi atau bahan-bahan yang keras, bahan-bahan tembaga atau besi atau dan semacam. Al-babul awalu taibab kang pertama iku fi dzikri hadisa dalam nuturake pira-pira hadis sahihatin kang sahih. Tatulu kang nuduhake apa hadis dilalatan kelawan pituduh wadiatan kang pertelo anador panakusi sedune mukul nakus iku min syiari dinin nasara setengah sangking syiare agama Nasrani wa anal adzan lan sedune adzan iku yasulu hasil bi kelawan adzan apa al-i'lamu ngawruhi bidukhulil waqti klan manjinge wektu wa du'a ulan ngajak ilal jamaati maring jamaah wa idharu syiari dinil islami lan mertelaake syiare agama Islam pasti malun nakusi mongko tawi ampring gunakake nakus mal adani sertane adan iku khaltu syiari dinil kufri campur syiare agama kufur nyampur bisi ari dinil islami kelawan siare agama Islam wadhalika utai mengkono-mengkono khaltun iku laya juzu ora menang apa apa khaltun apa dalik lima krono barang satikam bakal teko apa mafil maslakil awali dalam maslakil awali pengambah ngilmu dalam ngilmu al awali kang pertama. Faslun ayat faslun awal mula itu yang masalah untuk mengumpulkan dan juga untuk syiar Islam, mengumpulkan jamaah dan syiar Islam itu awal mulanya pakai bendera. Terus kemudian berkembang apa jenengane ada mimpi, terus barulah pakai adat. Dalam mimpi itu isinya pakai nakus tapi nggak cocok menyerupai Nasrani, terus pakai apa niku jenengane yang satunya trompet menyerupai Yahudi, terus akhirnya dipilihlah apa azan Allahu Akbar Allahu Akbar. Itu semua seingat saya ya, nanti kita bahas lagi untuk mengumpulkan jamaah dan juga syiar Islam. Adapun untuk menunjukkan waktu untuk menunjukkan waktu itu tetap pakainya adalah apa? Keadaan, pakainya apa niku ya matahari ya rembulan itu waktu yang menunjukkan itu. Terus berlanjut. Napa wau kula ajeng matur napa ya? Bahwa azan itu relevannya dengan ucapan yang keras di tempat yang tinggi ataupun di tempat-tempat kerumunan
di awal mulanya Islam di Nusantara ini niki orang-orangnya masih jauh-jauh. Kalau cuman azan itu kesulitan sekali untuk mengumpulkan mereka. Maka dipakailah kearifan lokal atau toleransinya itu, kearifan lokal itu, toleransinya. Sehingga pakai kentongan ataupun pakai duk. Yang mana itu untuk menunjukkan waktu karena orang-orang belum begitu paham tentang masalah Islam. Maka yang penting kumpul dulu, yang penting tahu dulu tentang waktunya masuk waktu sholat. Terus kemudian berkumpul, barulah kemudian menjadi syiar Islam Nusantara, syiar Islam di Nusantara, bukan Islam bukan asli syariat Islam, tapi kearifan lokal di Nusantara ini. Itu hanya napa jenenge tambahan keterangan saja dari kami. Untuk selanjutnya bisa kita bahas bersama-sama, baik tentang masalah nakus ini ataupun masalah-masalah yang lain. Kalau bisa ya diusahakan yang ada kaitannya. Kalau enggak ya enggak masalah, kita bahas masalah fikih kita buka selebar-lebarnya, manfaatkan waktu dialog ini. Kurang lebihnya mohon maaf, itu yang saged kaula waosaken, mugi-mugi sekedhik manfaate. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.